Karena sepenting kan ajarannya. Lah Jawa kok ngantek gelem nampa agama-agama liya ku napa? Soale agama-agama liya ki ya ono bener e. Nek iso manteng sak tenane jelat itu ya. Akhire iki agama-agama ki iso ning nggon menuju sing apa ya? Jadi iso semakin pas malah iso saling melengkapi, itu tambah kuat malah. Oh. Jadi nek dadi wong Kristen ya wong Kristen tenanan, dadi wong Islam ya Islam sing tenanan. Otomatis dia orang ninggal Jawa nih. Budaya-budaya Jawa ini ada ya dinggo. Ini kan kita kan terus kerpe kan begitu ana agama Kristen mlebu terus kesane kok Jawa kok ditinggal ke kayak orang sesuai mbek keyakinan kepercayaan. Didelok dhisik sakjane. Padahal agama Kristen pun ana sing jenenge Gereja Kristen Jawa. Tapi kan ya ora ninggalke Jawa berarti. Ya, lah tapi delokno Gereja Kristen Jawa ya. Biyen zamane awake dhewe cilik. Awake dhewe ya saka Gereja Baptis ning ya ora adoh banget mbek Gereja Jawa. Ya kan ade kali cedhak mbek Gereja Jawa. Kuwi zaman biyen ade cilik full Gereja Jawa ya kebaktiane nganggo basa Jawa. Ora ana bahasa Indonesia, ibadah basa Indonesia ora ana. Ning suwe tahun-tahun ngantek puluhan tahun sesuai cah nome mulai kurang nikmati, kemudian gereja Jawa mulai sebulan sekali ana ibadah bahasa Indonesia. Ini nek tak amati lho ya. Yo nyuwun pangapura nek sale pangamatanku salah. Ning aku tahun ngamati ana sing gereja Jawa mulai sebulan sekali bahasa Indonesia. Berarti isih sering nganggo basa Jawa. Betul. Lah terus suwe meneh ganti walian. Malah sing basa Indonesia kuwi sebulan ki terus sebulan sekali mung basa Jawa. Lah malah dadi kualik ta malah ta. Aja-aja kuwi diterapke mergo generasi muda niki wis do ora paham basa Jawa. Lah iya, itulah kenapa kita perlu introspeksi diri. Jane ya, nek aku seneng meneh ya. Alkitab iki ana sing wani LAI misalnya ya, nyetak huruf Hanacaraka. Wah, nek wani istimewa. Padahal zaman biyen aku tau gumun, aku tau entuk buku saka koncone Ripka, koncone guru SD kuwi ndek bapak NTC itu. Pas aku untuk bukunya ya, jadi sedene ya suatu suwi. Kuwi bukunya buku Hanacaraka, cerita-cerita Alkitab, bukan Alkitab ya, ini judul Alkitab, ini cerita-cerita Alkitab. Saka kejadian ngantek para rasul. Jadi saka perjanjian lama ngantek perjanjian baru. Bukunya kuwandel kuwi. Kuwi kabeh itu hurufe Hanacaraka terus cetakan mesin lho. Ini nerak tahun 1930 gitu apa 1901 aku lali aku. Lah aku iso Hanacaraka ya gara-gara salah sijine ya buku kuwi. Aku sinau sik Hanacaraka, aku sinau 12 tahun ning sekolahan SD 6 tahun, SMP SMA ya 6 tahun ning ora mudeng. Ngantek lulus ora mudeng. Ning sesuai kok mletik saka ati kok aku wong Jawa ning kok ora iso huruf Jawa ya. Aku tahu khotbah nganggo basa Inggris ya tahu aku. Lah kok dijak khotbah nganggo basa Jawa ora wani iki aku mulai krasa aku. Iki ora bener iki. Terus mulai ya bahasa Inggris ora tak tinggal walaupun aku bahasa Inggris ora pinter ning pada waktu itu aku cik oleh pede ngomong bahasa Inggris daripada ngomong bahasa Jawa. Tak sinau Hanacaraka kok cepet cemantel terus untuk buku ibu kandel terus tak sinau niku. Lah ya kok nganti cah enom-enom kuwi kok mulai ora iso menikmati basa Jawa ya soalnya alam wis kurang mendukung. Dan nek sadhe ya saiki sing kelingan iki nek saya ya balik ke meneh. Walaupun angel nih sak gaduke kita. Mane wong Jawa lali Jawane iki ya awake kudu introspeksi. Kadang ngene iki ono kepentingan politik bareng ya ono. Nek aku krasane lho ya. Kepentingan politik piye? Ngene. Carane kaya pas ning kisah Alkitab ya. Daniel pas ditawan dengan pembuangan ngantek jenenge diganti barang. Iya kan? Itu sebenarnya ngantek jeneng diganti dikei jeneng anyar barang ngono kuwi. Itu ben budayane Yahudi sing biyen iki ben ilang. Ben ning budaya sing dia dibuang ini pembuangan.
Tapi kok sih aja digagas terlalu jauh sih. Pada waktu itu motivasi ganti jeneng kuwi mergo apa momennya pada waktu itu? Ya karena mau memperlengkapi dia, mendidik dia dengan negara yang sedang berkuasa. Dan nek tetap nganggo jenenge deknen dhewe, Ya engko nanti kan terus dia nanti akan tetap kurang loyal dengan budaya yang barunya itu, isi berpegang dengan budaya yang lama. terus mungkin juga ditompo masyarakat yang baru itu mungkin ya kurang bisa diterima ya. Nek jenenge tetap jeneng asing gitu ya. Makanya zaman saiki ya, kayak pas anakku mbek anakmu wis jenenge kan blas ora Jawani. Ayo, Vito, Lois, Axel. Jenenge iki Setyo Nugroho. Iya. Kuwi Jawa apa dudu? Jawane nek ku jelas. Iya. Sing siji kabeh nganggo Setyo Nugroho. Pancen aku nganggo jeneng Jawa soalnya tak rasake jeneng Jawa ki luwih resep. Iya bagiku. Mulane anak-anakku bareng bahasa sehari-hari ini ya nganggo basa Jawa. Ket cilik sale tak pikir biyen sok nek bahasa Indonesia ki iso nek pas nggon pendidikan formal otomatis iso nganggo bahasa Indonesia. Tapi nek basa Jawa kan yang pendidikan formal jarang. Lane anak-anakku dalam komunikasi sehari-hari di rumah ki ya nganggone ya basa Jawa. Iya. Ini kenyataannya Jawa ini kita tuh Jawa ya Jawa ngoko-ngoko ngono. Jawa ngoko. Iya ya. Nek begitu dijak sing kita ngomong di hadapan formal ngomong panjang ngono ya wis mesti bahasa Indonesia. Kayak awak dhewe ngene barang ngene iki wis mulai to gaduh-gaduh bahasa Indonesia. Lah nek iso glenak-gleni nganggo basa Jawa apane basa Jawa halus barang ngono kuwi waktu luwih apik meneh. Apik. Engko golek komunitas sing iso glenak-gleni nganggo basa Jawa sing halus. Aku tak melu sinau basa. Jane ya wis oke, cuma kadang-kadang awake iki kebentur mek waktu ya. Jadi ono orang-orang yang memperhatikan itu yo. Aku deh pengen melu. Neng begitu kita kayak kamu bilang ini ya, iya aku pengen melu. Neng begitu orang tenan jedek nih loh. Jadwalmu mbak jadwalku kangelan oleh ngikuti. Ati karep. Neng kadang-kadang orang bodoh cepet kok neng waktune cepet. Yo aja dialang-alangi nganggo koyo ngono. Jadi ben ora mematahkan semangat. Iya, apa? Ya sebenarnya aku malah tak dukung. Nah iso kowe malah engko nek untuk info aku kabarono nek aku untuk info tak kabari nek iso ade berjuang yuk mangkat bareng. Iya. Jadi ana akeh nek umpamane pas ra iso mangkat bareng mangkat dhewe-dhewe. Iya. Termasuk awak dhewe sering nonton wayang kulit bareng ngono ki nolong. Terus awak dhewe maca kitab suci barang nganggo sing basa Jawa. Aku dhewe seneng kok. Aku nganti saiki tak waca bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Jawa. Jadi ya ben iso mlebu kabeh. Iya. Soalnya tak rasake lho ya. Ternyata basa Jawa ya luwih kena ning ati. Ki tak rasake. Basa Jawa luwih resep. Luwih resep. Jadi luwih spesifik ngono. Mergo perbendaraan katane basa Jawa ki luwih akeh timbang basa Indonesia karo basa Inggris. Termeneh ngene ya. Adik kerep ngerti ya, kayak wong barat, wong Eropa, akeh to sing do sinau gamelan ngantek sak tim wong Eropa kabeh apa wong barat kabeh sak tim teng sak sindene barang mereka iso pinter ngono. Ning mereka sinau Jawa ngono ki kerep ya. Wis mung blegere tok. Nek ngantek tekan sak atine Jawane sing dirasakan tersebarang, kuwi kerep ya wong Jawa sing. Ya karena mereka orang-orang barat itu wis tetap kebentuk budayanya mereka sendiri tetap. Beda nih wong Jawa. Wong Jawa sing disadarke tek ngono iki mbek budayane dhewe ya. Dia engko nek sing tenanan ki tekan luwih tekan ati. Ya soalnya ki memang cikal bakale saka Jawa. Ki bedane tak rasake wae ya. Jadi ketok ana wong bule dan lain sebagainya pinter ya ngono wis terus termasuk apik ya. Ning biasanya ora nganti tekan sak ati-atine. Pemahaman sing terasa tenan ngono ki ya wong Jawa. Ya karena memang itu aslinya kuwi ya. Lah kuwi iki sing tak rasake ya. Terus aku nek maca kitab suci barang iki aku seneng. Sing basa Jawa ki koyo luwih cepet kena nidek. Nek tetap bahasa Indonesia, bahasa Inggris barang kuwi ya semakin memperlengkapi. Soalnya aku dhewe ning Jawa iki cetek banget.
Jawa iki jero banget, apik aman. Ini cik aku cik iso cetek. Kadang terus ana sing ora mudeng aku ya sinau buka ning kon. Bahasa Inggris, bahasa Indonesia bareng. Lah pemene ning kon gereja baptis tambah kurang meneh malah. Iya. Sing gereja Jawa mulai banyak berkurang, apalagi sing kayak gereja baptis, gereja GPDI dan sebagainya ngono kayak. Kan bukan gereja yang berdominasi Jawa. Nah, hanya kan detailnya kan Indonesia benar. Gereja Baptis Indonesia, Gereja Pantekosta di Indonesia, Gereja Kristen Indonesia. Nek Jawa kan Gereja Kristen Jawa, lebih kita tradisional, nek sing kita nasional.